Ayo duet, Monggo Mas Heri. Yo. Jenengan Erik, ngawer mawon. kendange miring, dlang yo. Ora sing miring wong Erik. Iki wis kok ngene iki lho. Kendang miring dudu wonge sing ngene. Masyaallah. Aku dadi MC ora berwibawa blas kene iki. Ora Amel, ora Lulu, ora Erik. Nak kandhani nak karo sing Aku kendang bocah-bocah. miring ora wonge sing ngene. Pokok ora. Ora wonge sing ngene. Candak tali gojine tang. Ramune ya lah aku sik emosi aku. Aja to, iki wong tuwek mbok garapi wae. Ayo. Jelas nada untuk Anda. Jelas nada. Sabar. Wes bubus iki. Mas bisa kan iki. Ayo disiapne. Pak Gendong hawa ning hotel. Ayo. Aku njaluk Mas. Di mana tapi saya Terima kasih. Arno Warno pada wati najan durung ketemu dewe duka trimo urung samene wae. Pangapunten lho Mas Heri. Matur sembahun Mas Heri. Mugi berkah. Barokah. Penyi Jakarta Iki ini ceritane Joko. lagi mulai kampung Mas Heri. Ora mulai kampung Lah piye? dinas ning kene 5 dino minggu. Oh alah. Lah musuh ning hotel apa piye terke sih. Kok terus no? Dek karo bojone yo. Ora nek Ora. dinas- Karo sapa anake? Ya ora. Ora. Alah ngecek. Ora. Tari Ayo kok- Mas Heri joget Mas. Tari Ayo. sesuk kok panggilan. Lah iki kok. Oh. Barang sampun panggilan nyatane perpisahan nyatane jur padha rasmane jelas nada loh ini. Tak gendong. Akan mana-mana Mas Heri. Merah bergoyang bersorak jelas nada. Demi wong gresok Mas Bokel. Monggo. Diparani oyo-oyo. Jarene wong wis makan lunga. Dienteni oyo-oyo. Jarene wong wis teko kono. Dek Rara masukin kayu. Awangin
Yen durung ketemu dhewe Ragasa Ongger tuga-tuga trimo wurung sampe Mas Heri. wae sembah nuwun Mas Aris mudah-mudahan Dek anu Rara Dek Tari kok mudah-mudahan tahun 2026 ki awake dhewe iso giliran mangkat mrono. Amin. Nek ning Merau ki padha karo wong umroh. Wah, lah piye kok iso Perjalanan ngono? 9 jam. Wah, iku numpaki apa, Mbak? Lion. Numpake ket anu apa jenenge perahu lho. Emprit Airline. Emprit Airline nggih, Mas. Karno. Pilotnya jenenge Karno. Karno. Pilotnya Karno, pramugarine Tumiem. Pak. Oh, Eva. Oh, gawe pop mini mburi, Pak. Wes Barang sampun pepanggilan asane lolo atine nganti perpisahan nyatane matur suwun Pakde tresnane matur suwun Mas matur Heri. nuwun. Digayeng nak. Iya. Ayo yo Jelas Tanda Jajan tak kerja ora jajan. Ae jos. Aku bocah gunung. Ora susah kate nganggo bingung. Yen to pancen pancen isi Karo lulu as Asoy. Apa kowe ra keringan dolane ana ranar lelungguhan kegojekan karo Segenggam sedaya jelas nada lagi.
Juarane Rara. Matur semana. Ini lagunya apa? Lagunya apa, Mbah? Sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu. Pak Sarmin monggo. Nyeri-nyeri punggung mas. Diapakno? Minum baik kontop cer. Mojer. Yanto bagus dewe. Iya. Yanto Ganteng tenan. Yanto eble. Yanto Enak tenan. Yanto wetenge luwe. Yanto gede. Gede apa nih? Yanto merengut bae. Alah Yanto Apa? Alah. Ayo terus. Telo gesang. Mangga pinara. Kontara kosong. 5.000 jamak. Pupu. 50.000 ndemok. Suweng. Lagune sambung wanci dalu. Ora ndemok susu. Suweng ya, suweng. Hari Yang ara-ara. Oke. Bosen sing liyane. Bosen sing liyane. bosen. Jelas nada lagi. Ayo yo. Monggo mriki merapat mriki ibuke.
Gel? Mas Bok. Bodoh amat. Ngapa tok kok nesu ki? Males gua Ngambek, malu. ngambek. Katanya pacar waktu SMA ya? Iya. Ini? Iya, ayo ngaku. Pacar waktu SMA ya? Ini ya? Mantan ini. Ini Mantan namanya apa? Innova itu ya? Ya jenenge kanca lawas lho, Dik. Penak Innova apa Innovi? Inopi. Penak numpak Innova apa penak numpak Innovi? Penak numpak Anggita. Anggita sapa? Mendah poyo jomblo-jomblo, salaman dulu Pak De, Sugeng Dalu. Halo Mas Ganteng. Sing gede pang Salaman dong sayang. Halo. amel pepujanku jejan hatiku sambungku wanci dalu ngrobet dosaremu kawan garwamu Kang Mas, Kang Mas. pakai dong kemana-mana Rusak hatiku sesuk MC-ne aja akeh Emang kenapa Lah sayang? pripun no? Kenapa kamu males kenapa? aku karo jelas nada saiki Kenapa? penyanyine anu horor-horor ning ambune wangi Ambune wangi. Iki Coba diambung. yang ini belum yang ini. Coba diambung. ya ya Masukin sayang. Aku. Sini Iya kayak Roni. dong. saya As MC ini kayak Roni. karo Ronggo Lemu Ronggo. jagoan Jeneng iki opo lakone? MC ini kayak Roni. oke Oke, bersama baik. dengan Fani Ratnasari ya MC Cai? ra iso nyetop adan. ya Allah Nini kok kowe dadi kaya ngono to Nini gak kaya padatan tanpa dirimu aku modar nih Jajal. Aku Tolong di di rumah zoom, kawan-kawan. di zoom tolong ngeblur ya. Dani ngeblur. Halo. dadi apa-apa nih wes tanpa dirimu aku gak bisa apa-apa aku rara karo Amel jan rusuh kabeh Iya no. Walah Nini ki MC ini tuwek meno Nini. idola len kaya ngene Jelas nada yang pernah ah tekan merauke aku Iya iya pamer wae. Iya ya. mendah apa yen to sito urip lan andika
matur Matur nuwun. nuwun sudah.